sak hae biasane 50.000 yo, Mas. Apa kowe mudun? Oh ya oke, sing rumangsane kowe. Oke, aku tak mudun, Mas. Ayo, kene tak gandeng ya. Aku dinek Mas e jomplang. Ayo. Gendong. Gendong, gendong. Gendong, aja njaluk gendong aku. Sugeng dalu, salaman Rien, iya Allah cantiknya. Cantik banget ya. Sugeng dalu ibu, ibu-ibu cantik ini. Bapak, kok ini bapak ketok persoy, manggut. Mau nyanyi loh pak. Gih, oh ngoten, tarik. Bapak, badhe jumeneng monggo, duet kalih kula. Wis ngadeg. Nah, percaya nek wong lanang ya saged ngadeg, Pak. Bapaknya nggih paham, kayane lungguh padulo ngadeg ya. Paham. Monggo, Pak, duit kali kula. Monggo, Pak. Bapak punya lagu apa? Digoyang ya. Lagune selain Nidang Sari napa, Pak? Enggak. Ibu lagu Nyidam Sari. Pripun, Pak?